CB cek telu lur. CB masih 3 unit tuh. Yang minat produk Honda 13700 2018 2015 mulus glowing 10 juta 2014 mulus glowing 9,5 juta 500 merapat batem Jepon dura Upi 2017 lur mulus pajake 2 per 13.700 kok tidak tanggap no piye iki tahun piro iki Mas 2018 rego piro sing banter nek omong 13.000 kela artis TikTok lah kowe oh Mas Gary iki jenenge Gary nyaman oke 14 sang juta les susuk tutup nalpot ana urung dipasang lur iki lho sang juta susuk sithik 15 susuk Petri nalpot double 15 susuk 2018 iki ijeh ready 13.400 2017 CBR sama Petri lokasi Bacem Jepon Dura info dah 2023 bidluk istimewa montore mulus yo montore terus toh hargane 17 mek susuk 17 susuk istimewa mlakune 10.000 motor wapi ngene kok urung payu-payu mok 22 juta nae orisinil lho mesin segel 22 juta oleh susuk lho nalpote double mok baane sing ora double selikur regane 20 500 ae susuk ya susuk montore orisinil kilometernya piro Kang 17.000 kilometernya 17.000 pajak anyar gris oke GT rego piro Lek 6.200 6.200 lho iya pajak anyar gris yo pajak anyar gris yo oleh motor bersih ngene yo motor buwer sih ngene mau 6.200.000 kena nggo buah ngeter sekolah oke semua yo vario kepek iki rego piro iki 11.300 montore piye glowing lho kuncine gemantung loro yo iki yo wis montore bagus pokoke glowing yo glowing mesin handal 11.300 pokoknya karek jalan-jalan yo 2016 akhir 17 awal